pinanggian mantan. Sekakene. Oh, sekakene. Ya. Pranoto carane ndi pranoto cara yo. Di pranoto yo rompyo temanten kekali. Lebat wonten tamat putren. Sing wadon ayu, sing lanang ora apik. Sing wadon manis, sing lanang kok pahit. Sing wadon lemes kaya macan duwe. Lah sing lanang mlakune kedang sakon. Ki balang balang-balangan ora iki. Balang sandal yo. Ya jajambu lah, pun melenong orang kalau kendang sisar gak? Cacak badan bu. Kok orang cocok lah. Orang cacak ya. Nah ini Kang Tarmin diajari joget Banyuwangi di sini. Oh iya, gue pitik-pitikan mas. Pitik-pitikan. Aku madep Rene, ya. Sampean madep Rono. Niroknya jogetanku ya. Nah, nah pokoknya bokongnya nganti ini. Sampean madep Rene. Loh. Bokongnya nganti ini. Piye tau? Ada yang salah mas. Ada yang salah. Ada yang salah. Ada. Oh kurang mundur. Iya, ini mas. Padahal aku beri lagi lah. Piye ta mas? Oh kurang mundur mana? Aku beri lagi lagi. Tapi. Kayak potol lah. Ini loh. Iya. Iya ngono loh mas. Ngono. Bisa mas? Bisa. Bokongnya sih ngukit. Bisa kendangnya mau nih, kendangnya mau nih yuk. Kendangnya mau nih, Zal. Bob. Ini bener, Mbak ini bener pitik-pitik karena buri basur-basuran. Kang Tarmin, monggo kulaturi jumeneng. Dibatiri Mbak Ira, Mbak. Dibatiri Mbak Ira. Iringannya mas, yuk. Aja guyu disit, uluk salam disit, aja guyu. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Pak Dalang. Beribun. Dalu menikah kulo suatu kebanggaan bagi saya bisa hadir di desa Kejene. Nang desa Kejene, nang ngarepe para warga Kejene ya. Iya, wargane kuwi ayu-ayu sing wadon. Wargane ayu-ayu sing wadon. Sing anane bagus-bagus. Terus terus sing ala kaya ngeri kadok lho. Maksud sih. Aku cantik, kok. Masa aku ganteng gitu. Iya. Tapi aku salut Mbak Ira. Kang Tarmin siki blangkone anyar ya. Blangkone anyar Pak Dalang. Kiye nutupku sing kae 27.500. Sing 27.500. Sing dong kae payu Pak Dalang. Oh sing dong kae payu. Payu. Payu pira? Payu 20.000 mikine rebe bayar 5 juta tapi jaluk sendas-sendas nyong ora oleh Pak Dalang. Berarti ora taek.
ngingu barang apik. Iya. Iya, niki jane kompak karawitane kaya lu gerup ya. Kaya ngapa? Gerup. Gerup apa gerup? Gerup, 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 gerup. Gerup. Kaya lu rombengan kaya lu sing rombongan loh. Oh, iya. Apalah. Rombeng, rombengan, anu rombongan. Rombongan. Kaya lu batire dhewek. Iya. Pokoke luar biasa Sugino Laras Indonesia. Sugino Laras Indonesia. Dalu niki mengayu bagyo hajatipun Bapak Sahroni. Pak Sahroni. Ya, Pak Sahroni ngitanaken ingkang putra. Berarti gawe lara anake ya? Lho ya ora gawe lara. Ora gawe lara. Lho kan lu bener-bener dikethok. Ya iya, iya juga deh. Dadi makna putrane moga-moga dadi anak yang soleh. Anak yang soleh. Berguna. Berguna. Bagi agama, nusa dan bangsa. Amin. Amin. Sepit kue ngemu jarwo doso. Ngemu jarwo doso. Sepit kan cara desana nyumpur balingkat cendana kue sunat. Sunat. Angger sepit bete maning. Sepit. Sepit. Gontel sebarang sing sempit. Gontel sebarang sing sempit. Angger sunat. Sunat. Aja ke susu melunat. Aja ke susu melunat. Melunat. Iya. Apa kowe melunat? Ya maksudnya angger sepit. Oke, aja gumuyu di situ ya. Anu jangan utamakan senyum. Iya. Aja. Sunat. Sunat. Kowe sunat. Nyong-nyong wis sunat. Berarti wis Islam ya. Wis alhamdulillah wis. Arep deleng apa? Mengislamkan putranya. Mengislamkan putranya. Iya. Cara niki kan anu angger seur nggone nyong, cara nggone nyong kan angger sepit kuwi nganggo kae lho, nganggo gendringan. Nganggo gendringan. Nganggo hadroan. Oh, nek nang nyong beda. Masa? Karo gunting. Oh. Iya lho, ya sepit karo gunting masa sing ngiringi. Hah? Sing ngiringi. Oh, sing ngiringi. Ngomong ya. Min. Soalnya nggone nyong kan beda. Wong ngiringi pengantin sepit karo ngiringi pengantin jejer juga beda. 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 Angger pengantin sepit kan kae bruk rubuh, bruk rubuh, bruk rubuh. Nek pengantin angger pengantin jejer. Iya. Ngoplong-ngoplong mumpung gelem, ngoplong-ngoplong mumpung gelem. Ngoplong. Apa ya Pak Dalang? Nggone nyong beda, Min. Angger. Aku tembek krungu gejringan monene bruk rubuh. Bruk rubuh. Rumusnya rumus siji telu weh. Iya bener. Iya Min. Main gue. Iya, barangkali kamu mau menyampaikan apa? Mungkin kata-kata terakhir atau mungkin... Kata-kata terakhir. Ya, ya. Puisi apa? Baca puisi apa? Baca puisi, ya nyong udah ahli puisi ya orta ya. Ya terus harap menyampaikan apa? Kira-kira yang ada yang menyampaikan doa paling doa. Doa. Ya, doa. Semoga warga kejenek, semoga uripe bahagia, rezekinya lancar, barokah. Barokah. Sing pada dihutang gelis lunas. Amin. Sing urung dihutang aja sih pada hutang. Rekasa, ngelangsa nek lagi roti duit. Tapi bedaunya nyong, Min. Apriwe. Kalau tidak punya utang itu bagaikan wajah tidak berjerawat. Wow. Padahal masih berjerawat kok. Tidak ada manis-manisnya gitu. Iya. Panggil aku Z aja deh, jangan panggil Ira. Panggil apa? Panggil Z. Panggil Z. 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 Setan. Setan. Jangan. Enggak Pak Dalang. Maksudnya angger panggil aku Z aja supaya aku menjadi yang terakhir. Z kan yang terakhir itu. Z kan yang terakhir. Jadi aku dipanggil yang terakhir aja. Oh, yang terakhir aja. Pokoknya ditunggu warga desa kejene. Warga desa kejene. Iya. Ya. Pokoknya sehat para selamat. Sehat para amin. Moga-moga panjang umur sampai 400 tahun. Iya. Lho kok gemuyu? Lihat nyiksa jenenge. Umur lagi ini bolong puluh tahun, gue bisa kasih gue pelaku. Oh kayak gitu. Nyong. Nyong ngerti patang sana ya? Ada gue nyong. Karena aku nanya dongsok nasi sana. Ya kari kok esin dong senangnya. Angger aku kan biasanya kan karena aku tuh hidungnya minimalis gitu ya. Biasanya aku panjang umur. Kang Tarmin, Kang Tarmin. Yang berapa Dalang? Kabeh kowe pada penasaran. Bisa nek Kang Tarmin kowe dadi viral kowe gara-gara apa biyene, Pak? Ya, selegram apa nu? Sing urus sampaikan bisa sampaikan. Pamer-pamer karo wadur kasih. Sejarah lho, sejarah lho, sejarah Kang Tarmin. Sejarah ki sejarah. Iya, iya. Menghadap kamera. Menghadap kamera, menghadap. Ada dua kamera di sebelah sana. Kamera di kamera ndi? Ujugku ra nek kok kamerane lho. Kamerane kaya ya. Iya, awal mulane Pak Dalang. Nggih. Awal mulane ya anu apa? Coba-coba. Iya. Setelah dicoba. Iya kok makin enak gitu.
akhirnya saya coba lagi. Terus keenakan. Akhirnya keenakan. Oh gitu ya. Akhirnya ya lanjut deh. Terus kamu jadi selebgram yang sukses gitu ya. Iya alhamdulillah. Alhamdulillah bisa tuku rumah, tuku rumah, mobil, tuku apartemen motor. Juga, mobil, motor. Oh, iya. Motor sampai 4. Oh, ya Allah. Iya. Oh, dikasihkan aku satu ya. Iya gue waktu ngimpi tapi sih. Aku ya pada bae Min. Aku wingi kan dhe murek. Murek. Murek denyang 6 juta ora oli. Heeh. Malah sok-sok mati. Lah bisa ne? Ya nu ngimpi. Oh nu ngimpi. Jadi awal mulane kayak gitu padahal. Yeah, ya, waktu semono kan. Ceritakan, ceritakan. Ya jane nyong senenge nyindir menyindir sih. Oh, mulane sedurunge ki nyong arep njaluk kapura dhisik kayak karo warga kejene ki soalnya nyong sindiran akeh banget. Mungkin barangkali ada yang terasa dengan sindiran saya ya, dengan tulus hati saya mohon maaf yang sebesar-besarnya Pak Dalang ya. Yeah, yeah, terus terang nyong kadang-kadang suka apa nyindir Pak Dalang juga kayak gue. Tapi pas ya. Pas ya. Anu nih saya uniknya anu marga kejeneng ki. Jane kula niki aslinya kali Pak Dalang niki jenenge gemen pada waktu bujang jane Brayane ini ya Pak Dalang ya. Oh, Brayane. Iya, tapi nyong keton tua temen ya Pak. Tapi ya. Jadi ki aslinya gemen berjuang bareng. Oh, berjuang bareng. Pada waktu yang ngarep bocol waktu semono ya Pak Dalang ya pacaran lah, pacaran ki berjuang bareng cuma cuma kayak bagiane ngarahana kayak nyong ngarani ini nek. Oh. Kayak ngene. Ki anu men perlu diklarifikasi. Perlu diklarifikasi. Bojo sing ndi? Ya bojo sing mati sih kowe. Maksudnya pas dalang lho, kayak Mas Dalang lho. Oh, wis tuwa ya mati. Bojone Mas Dalang ki melu presi wong iki ya? Orang nanas. Aduh. Kayak bugi ya teman ya. Iya. Orang nanas. Bar nyong dikidil terus Mas Dalang. Kidil terus? Iya. Oh ya syukur. Oh bersyukur lho Mas. Ya kudu bersyukur berarti ya. Sing jenengane bojo nek wis gelem nrimo, wis gelem nrima. Terus memberi doa support kepada suami ki rezekine lancar lho Mas. Amin. Jadi aja mensia-siakan bojo sing wis berjuang dari nol sampai detik ini. Bener. Kuwi ngomongi siapa sih? Ngomongi siapa? Pak Dalang. Dalang. Bener apa ora sih menurut para ustaz? Nggih. Nggih. Rezeki dari suami adalah doa dari istri. Nggih. Bener ora? Bener. Berarti nek semakin akeh bojone semakin akeh rezeki. Ning ora. Nek maturutku, Gusti Allah menika maha adil. Maha adil. Maha adil. Jadi kadang-kadang menungsa sing wis lagi berjuang, terus gagal maning, terus saking ora kuwate, ya Allah kenang apa Gusti Allah kok adil temen karo aku. Janjane kuwi Gusti Allah lagi ngeling enam karo menungsane bahwa sedurunge nglakoni perjuangan kuwe wis tau nglakoni kesalahan sing kudu ana pengapesane, pecobaane. Oh, kaya kuwi. Mulane diwehi kegagalan pasti ben supayane menungsa kuwe mengkone kedepane kuat. Oh. Iya, soalnya tidak ada hidup di dunia itu tidak ada yang baik-baik saja. Betul. Masing-masing itu sedang berjuang. Nggih, leres. Termasuk jenengan lagi berjuang ya. Iya dong, Kakak. Iya. Kalau aku sih tidak akan memperjuangkan hal yang tidak dibawa mati. Itu dekengan pusat. Dekengan pusat. Iya, langsung dari dekengan pusat. Terus aku sih biasanya ya kalau asmara hancur. Biasa biasa ngapa? Ya maksudnya. Lo kan aku enggak tahu kemana. Oh. Kalau aku ya asmara hancur selalu peluncur. Nggih, niki enten pamundutan lagu Mbak Ira. Damel ya. Nggih, niki nyuwun lagu Sambel Kemangi menika saking Bapak Joko B. Z. Angel teman. Buat grup Gaplekan. Gaplekan. Minta lagu Jambu Alas. Sip. Spesial buat Pak Dalang. Oh, Jambu Alas. Wonten malih lagu Bendrong Kulon Banyumasan. Oh iya. Miki. Nggih. Tu para sinoman. Saweranet. Miki ana saweran nang kulo Min. Tumpetan nang kulo Min. Dina saweran. Iya Miki. Ya. Tekan dene ya, nggone nyong ya ana lawak. Tapi saweran orang dibagi maling keru. Baline kejungkel. Apa nih? Baline kejungkel. Dadi medene ku saweran. Tolong dibaca. Iya, Pak Padalang kenyong karo arep maca dhisik ke. Karena kirim-kirim salam saking Oh ilang. Tayang nganggo HP ora? Tayang nganggo HP ora tayang. Dibaca dulu. Samsung. Oh, Samsung. Oh, iPhone. Oh iya Pak Dalang. Pripun? Kan nang desa Kejene kan lagi ana pembangunan masjid Pak Dalang. Oh nggih, terus. Iya.
nyok kepen ngundang panitiane iki salah hiji. Nah, jajal. Oh, iya, betul. Iya, betul. Jajal. Pak Haji Masruri apa ya dalem mau ya? Nggih, kali Masar nggih. Pak Haji Masruri monggo munggah teng panggung. Yo, dihormati Mas. Assalamualaikum Pak Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rumah. Aku nembe. Wah, aku ngerti nek karo kowe penyor tuku nganggo apa jenenge iki? Peci. Nganggo peci kupluk e. Ortu tene iki mengki ngoki ngopo? Bojo tumane pada muyap kabeh. Nyongke darane kaji sing ora tanggung anggo kethu jerene. Iya. Nembe ta weruh kethu iki. Mulane kawit mau kedik bae. Oh teman dong, nyong digarap kan angkene jebulen ya. Jare kaji sing ora tanggo kethu jare. Nyong jawab maning kok. Jare dolim wong kaji ora nggo kethu. Luwi dolim maning urung kaji kanggo kethu terus kowe. Iya bener. Iya. Bener nggih Pak Dalang. Urung kaji kemdiki kang mlingan nang ngene kethu bae. Wis kaya bendakanan maning ya Pak Kaji. Ya sok kaya nyong brahul apahan kok. Tapi brahul mending isi dadi ketua takmir masjid. Alhamdulillah. Dadi niki masjid kula niku badhe dibangun. Dia sekitar 2 miliar Pak. 2 miliar Pak. Coba nang kejene gawe masjid 2 miliar. Laka-laka ya. Iya ya laka-laka. Jane wingi aku duwe duit 1 miliar lho. Jane wingi, ning ngimpi wingi. Berarti warga desa Kajene itu luar biasa. Ya, alhamdulillah. Apresiasi untuk warga desa Kajene yang luar biasa sudah membangun masjid, nggih. Nggih. Moga-moga menjadi catatan amal baik tiket masuk suara. Makane nyongkit pesen sing Kiai Mahsud Ali. Nggih. Dadi takmir masjid iki kudu sing semangat tur aja isinan. Aja isinan. Iya. Contohnya. Iya, masane nger isinan ngomong masjid ora dadi. Oh iya bener. Berarti ora iya pesen maning. Berarti kan urung dadi. Iki urung dadi. Tapi wis kadenggoni. Jare Kiai Mahsud maning masjidke Baitul Urunan. Baitul Urunan. Iya. Masa ora dadi ya kapan kok dadine taun pirang nggih padha. Sing penting niate ya Pak Haji. Sing penting niate nyong ngajak warga ke jene men bareng-bareng mlebu surga bareng. Amin. Nyong ke istilahe nang terminal apa kowe? Nang terminal calo. Ya calo ya. Aja ngomong kita masjid ikut itu pamak garap wong telu tadi jak masjid bareng-bareng ora gelem. Masjid ke istilahe surga sing nang alam dunya. Ya, wong padha mlebu ya padha mlebu. Nggih Mas Taril. Iya bener. Mas Tarnim sing ngomong nang YouTube paling gak anu ganteng dewek. Kita karepe bojone ya. Jadi bojone. Iya, jadi nyong nuwun mangke menawi Mas Tarni Mas Tarmin niki mangke melawak mangke enten selawate, nggih enten selawate mangke bunyai nemu Bu Haji nggih Bu Haji. Amin. Mbak Ira. Mbak Ira mangke selawatan mangke konco niku lho ngedaraken niku. Oh, mboten napa-napa. Nggih, kula mboten selawatan, kula biasa selawatan. Oh, nggih. Tapi jenengan selawatan luar biasa niki. Nggih. Nggih. Nggih kula nggih alhamdulillah kula gadah grup. Kula biasane ngajine nada dan dakwah. Oh. Oma Irama khusus. Oma Irama. Iya, Oma Irama ora mari. Iya, ora mari-mari. Ora mari-mari. Sekian ngaten nggih, kula kepengaten nggih. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun nggih, mangke disolawati. Mangke kanca-kanca kula mbekta niku lho. Nggih. Kita kados amal ngamputin kada para sedulur kabeh. Mboten usah kapok-kapok nggih. Kula niku istilah njaluk duit tapi ora pandi pangan dhewe. Iya. Nyong wis dicukupi negara nggih. Alhamdulillah. Kula mesti cukup negara niki kangge masjid sedoyo panjenengan mriku tingali masjid wis kaya ngapa nggih sok nggih dong wis dadi aja kaya kadil lho dong urung dadi urunan kadil dong wis dadi langsung le manggoni kowe bolak-balik kaya kowe sekian terima kasih. Assalamualaikum.
warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lanjut Mbak Eni. Ada yang berwajib silakan. Mbak Eni monggo jumeneng Mbak Eni. Iringane Mas. Mbak Eni. Jenggalu Mbak Eni. Wilujeng dalu Kang Mas. Nggih, wah jeng dangu mboten kepanggih nggih. Nggih. Jenengan niki tambah lemu kadose nggih. Nggih, tambah. Berarti metandaken ayem. Nggih, insyaallah. Amin. Saya to Mas kabare? Alhamdulillah saya. Nggih, sehat nggih. Sehat. Rukun nggih. Oh, alhamdulillah rukun banget nggih. Wilujeng dalu Kang Mas. Wilujeng dalu Mbak Eni. Lah. Suara ketemu ya? Nggih, dangu mboten pinanggih. Jenengan kok tambah ganteng Mas. Jane pun dangu sih mun derek lair begitu pun ganteng jane sih. Heeh, klambine kuning ya Mas. Jan kaya kumambanging toya. Jane. Jenengan remen sing kados Mbak Ira, napa sing radi-radi manja sithik kados kula ngeten? Ya, remene sing piye to Mas? Remene sing pripun? Sing ngene jenengan. Sing kados kula. Iya. Jajan nek jajaran di nganu Mas. Tiga meli kebo kira jajal cocok ora ngene. Yo pinanggen manten. Saka kono, saka kene. Oh, kene. Iya. Pranata carane ndi pranata cara yo? Di pranata yo rompyo temanten kekali. Lebat wonten tamat putren. Sing wadon ayu, sing lanang ora apik. Sing wadon manis, sing lanang kok pahit. Sing wadon lemes kaya macan duwe. Lah sing lanang mlakune kedang sakon. Iki balang balang-balangan ora iki. Balang sandal yo. Ya jajam guna, pun melenong orang karo kendang sisa gak? Cocok banget bu. Kok orang cocok lah. Orang cocok ya mas. Cocok. Tapi pada lemune jane ya cocok ya mas. Jane kudune sih ya. Cocok. Nggih, sowan wonten kejene mas. Nggih. Iki sampean aja macem-macem, iki ning daerahku lho. Aku Pemalang. Oh jane Pemalang. Pemalang. Kula comal Pemalang, pojok kono adoh. Ning isih daerahku nggih. Di sini ada. Mas, Pria Pemalang ning bahasane kok ngetan, Mbak? Nggih, kula asli saking Gunung Kidul Yogyakarta. Oh. Deket Pantai Indrayanti. Oh. Tapi saat menika sampun menetap wonten Comal Pemalang Jawa Tengah. Berarti lahir di Jogja. Oh, orang ngamben ora. Piye ta? Kosek-kosek sama nenek, kosek-kosek. Piye Mas, piye? Ya, lahir nang Jogja. Nang Jogja. Ya padha umume wong lahir tenang ngamben. Malah ana sing nang ngirik barang tapi jenengan nang Jogja ya. Oh iya, pinter ya. Iya pinter. 1-0. Pinter ya Mas ya. Iya pinter. Wes iki ya selawas. Tak lag terus lho IG-mu Mas. Kudune mangke di-follow nggih. Di-follow, diikuti terus bar iku di-blok. Aja ya Mas ya. Aja mesake lho. Kang Talmi ora usah ngomong ojo aja. Aja. Pagunya. Oh, ayo Mas ya. Oh iya, nggih. Di sini ada makanan loh Mas, makanan yang untuk cemilan-cemilan sore anget gitu loh Mas. Apa kowe? Telembuk. Telembuk. Loh, telembuk? Pripun toh? Telembuk goreng nggih. Telembuk goreng. Loh, tanya warga Pemalang loh. Eco nggih. Tempe goreng, telembuk goreng niku eco. Telembuk goreng eco. Tapi nang ngono beda telembuke di kota. Mas Tarmin, kerso telembuk? Ya kerso. Kerso? Kerso oh, benjak lo petake nge. Ya gaya gue kerso telembuk. Telembuk goreng nge. Oke, okay. Pak Dalang
kersa telembuk Pak Dalang. Digoreng napa mentah, menjak kula betake. Mboten, kula remene panjenengan lah pripun. Nek telembuk-telembuk ngene mujudnya kaya apa sih? Telembuk niku napa nggih? Ampas tahu nggih. Ampas tahu. Ampas tahu niku digoreng nggih cicingitan niku. Nek cara Banyumas niku napa, Mbak? Tajem, meranjem. Iya. Oh, nah, telembuk. Telembuk goreng. Okay. Itu nek, karena isuk-isuk nih kok. Desa Mawacara, Negara Mawatoto, desanya juga kadang ada makanan ciri khas tersendiri. Niki enten pamundutan, enten sing kangen kali Mbak Eni. Sinten? Sik, HP ku mati tadi jenah. Mati mau dipateni. Mati. Ah. Nggih. Paus saking SSL menika Pak Untung saking Bandung menika nyuwun dipun damelaken Jawa Timuran, Mbak. Oh nggih. Kedah dipun bawani rumiyin. Oke. Saking SSL ingkang sami teng Jawa Barat. Bawanipun Banyuwangi nggih, Mbak nggih. Nggih, umbul-umbul Banyuwangi mawon. Umbul-umbul Banyuwangi, heeh. Niki dangu mboten pinangke kok banyak yang baru ini, Mas. Wajah baru ya. Nggih, nggih. Nek sing demung kae wis lawas. Lawas banget. Itu aja baru. Napa? Pada tua, dong kae wis seneng. Sing mboten katon niku sing ngempul kalau sing ngegong lho, penasaran aku. Lho, sing ngempul gong niku warnane wajah sing nem lho. Pak, Pak ngaduk, Pak. Pak ngaduk, Pak. Ngaduk, Pak. Pak ngaduk, Pak. Tas enom. Kok tak sinem, tak sin. Mas sinten? Mas Tofa. Mas Tofa. Halo Mas Tofa sayang. Niku dalang lho. Selamat malam. Koro sacengar-cengir wek. Koro sacengar cengir wek. Imun. Nek ndres sama nggih. Nggih, lek ndres sama. Nggih jam 09.00 bae kok nyong kok jenak. Suaraku apik tapi tak deleng-deleng mik kayak kayar duntal mik. Loh, ekspresi. Wong nembang iku tuh ekspresi aja ngadeg bejejeg ngene lho, Mas. Yo engko kala-kala sampean salto yo ora apa-apa. Ekspresi yo, Mas. Mbok meledos. So Jan, sing nyuling kok templek karo aku ya, Mas? Templek karo sinden ya, Mas? Sulingane karo cengkokku lho, Mas. Menyatu ya. Menyatu, Jan. Menika ingkang gembung jenenge Mas Nur, Mbak. Mas Nur. Nggih, niku garwane Bu Karsiti niku, nggih. Niku dalang. Oh, niku dalang. Dalang niku. Oh, dalang. Terus nggih kompresor barang niku. Juli-juli kaya Oskadon. No swan toro. Apa gue? Bojo sinden kepiye Mas seneng? Lah ya nek bojone kok malah jelas nyong kalah, padune jelas seru dewek iki. Jereng ngalang-alano. Piye ta seneng ora nek ndek bojo sinden? Seneng-seneng ora seneng. Senenge kepiye ora senenge kepiye? Senenge nek ndeleng nyawang sing kaya kiye lho. Ah, nek ora senenge? Ya ora senenge nek bar rumah wis ra opis beda maning raine kowe. Tipuan ya Mas ya. Tipuan. Lan
Foto di sini, foto di sini. Enggak foto barang. Belam. Bisa ra, Mas? Biangan belam. Biangan. Cukup. Yo Mas karepmu. Yo nek nyuling karo nyawang no, aja mosok nyuling ora nyawang aku. Karo meresapi lho. Maneman lho, urung mesti aku mangkat terus lho. Marep rene. Sidik ae Mas. Ngenjang prei mboten. Ngenjang prei mboten bae iki. Lho Mas, dalem. Ngenjang prei mboten. Libur Mas. Oh libur. Sing nganter panjenengan sinten wau? Kula. Sendirian iki nyetir dhewe melas to. Mangke bapak. Dalane angel nyetir dhewe Mas nggih. Oh aduh jeneng. Sana sinyal pakai dalang. Tanggap Sasmita Pak. Gumelaring Mas Nur nyawang gini lho. Gumelaring. Gumelaring mosok lho, ora tertarik harus sinden lho Mas kowe. Mas Nur. Gumelaring. Karo bayang-bayang Nur apa-apa. Taman Sari Nuswantoro. Heblam yangan. Heblam yangan. Pun gerajakan Banyuwangi nggih. Nggih, gerajakan Banyuwangi. Oke. Okay. Goyang nggih Kang Mas. Siap. Goyang lho. Mbak ini. Nggih. Kang Tarmin diajari joget Banyuwangi di sini. Oh nggih, anggo pitik-pitikan Mas. Pitik-pitikan. Aku madhep rene. Sampean madhep rono. Nirokke jogetanku ya. Nah. Nah, pokoke bokonge nganti ngene. Sampean madhep rene. Loh. Bokonge nganti ngene. Piye ta? Ada yang salah Mas. Ada yang salah. Ada yang salah. Ada oh, kurang mundur. Oh iya, ngene Mas. Padahal aku mripe iki lah. Piye ta Mas? Oh, kurang mundur mana? Aku mripe padahal. Piye? Kayak potol lah. Ngene lho. Iya. Iya, ngono lho Mas. Ngono. Bisa Mas? Bisa. Bokonge sing ugi. Misal kendange mone, kendange mone yo. Kendange mone, Zal. Bob, ini bener, Mbak ini bener pitik-pitik kanek buri basur-basuran. Gue Banyuwangi ngono Mas, jadi sampean nirokke aku joget ngono. Oke, gerajakan Banyuwangi, yuk. Sugino Laras. Yeah.
Matur nembah nuwun. Matur nuwun menika sampun. Kangge nutup limbukan iki enten panyuwunan Bendrong Kulon. Iki Kang Tarmin, aku yo matur nembah nuwun sanget kalian panjenengan kersa ngregengaken suasana nglipur warga desa Kejene kene. Nggih. Mbak Eka karo Mbak Wiwi, heeh. Nyuwun Bendrong Kulon menika saking para sinoman pengirim Bapak Kropik. Heeh. Mangke nutup libukan, mengko tak bajukan ing wektu goro-goro. Monggo Bendrong Kulon, Mas. Dados.